Para sedherek ingkang kinasih, mugi sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus Kristus tansah kasarira ing kita sedaya. Kepareng kula Pendeta Samuel Andi Prasetyo saking GKJ Demak Ijo nyarengi para sedherek sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Rebu 11 Desember 2020 kanthi irah-irahan mekak ilat kapendhet saking Injil Matius bab 12 ayat 37 ingkang mekaten suraosipun. Awit anggonmu bakal kabenerake iku adhedhasar tembungmu, lan anggonmu bakal kapatrapan paukuman iku iya adhedhasar tembungmu. Dene renungan Sabda Winedhar menika kaserat dening Bapak Pendeta Yusuf Sugino. Minangka tiyang Jawi, kita temtu asring mireng pitembungan mangan ora mangan waton kumpul. Tembung menika meratelaken tata gesangipun tiyang Jawi ingkang langkung nengenaken tata gesang ingkang guyub rukun. Pramila saged kita panggihaken maneka warni paguyuban adhedhasar terah, asal usul, hobi lan sakpiturutipun. Ing salebeting kempal sesarengan menika saged kemawon kalampahan wonten keladu ing tembung ingkang sengaja utawi boten sengaja ingkang saged damel tatu utawi pinggeting manahipun tiyang sanes. Awit saking menika wigatos sanget kangge ngendhaleni tembung utawi mekak ilat kita. Sae nalika sami rembakan punapa dene nalika gegojekan, supados sampun ngantos damel tatuning manahipun tiyang sanes lan damel risaing swasana ingkang guyub rukun menika. Waosan kita wekdal menika nyariosaken pirembaganipun Gusti Yesus kaliyan tiyang Farisi ingkang wekdal semanten boten pitados kaliyan piwucalipun Gusti Yesus. Kepara malah ndakwa menawi Gusti Yesus ngginakaken panguwaosing pepeteng nalika damel mujijat ingkang gegirisi. Ingkang menika Gusti ngemutaken tiyang-tiyang Farisi supados sami ngatos-atos migunakaken tembung ingkang medal saking lati. Awit adhedhasar tembung menika badhe katetepaken leres menapa dene lepatipun. Wiwit tangi tilem ngantos badhe mapan tilem pinten cacahipun tembung ingkang medal saking lati kita. Saking lati setunggal saged medal berkah lan ipat-ipat. Kita saged paring pambrek dumateng sedherek ingkang nembe semplah manahipun. Mekaten ugi kita inggih saged damel ceklèking manahipun sedherek temaan lajeng rumaos nglokro.
Awit saking menika sumangga kita ngginakaken lati kita kanthi prayogi, murih ndatengaken berkah lan katentreman dhateng sesami. Kanthi tansah enget menawi kita ugi badhe dipun adili adhedhasar tembung ingkang kita ucapaken. Amin.